Pandhita Wakita. Bumi gunjing langit lap katon lir kinjanging alis risang maweh gandrung Pendhita sing hebat, pendhita sing elok kowe Penemban Trilocana. Ana paribasan segara jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Nek ora awake dhewe kalawan karo sing gawe urip ning nyatane aku karo kowe ketemu lagi pisan iki iso maca atiku pendhita sing hebat, pendhita sing pengpengan, rasa mbok lem ngono kuwi. Rasa mbok lem aku wis bolak-balik. Yen kowe iso mbatang atiku. Atiku nek iso omong saiki muni piye mara gage batangen. Atimu nek iso omong duwe lambe atimu muni ngene. Ya ampun Penemban mbok aku njaluk tulung Pandhawa patenana. Iya apa ora edan. Pendhita ampuh. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajabing taweng susuh angin ngendi nggone sajek jumbleng wit bayi nganti gerak lage iki aku nemoni pendhita sing ngampuh kaya kowe Penemban. Pendhita sing edap-edape tenan biasa wae ngono kuwi. Kanggoku wis biasa. Kanggoku wis ora eneng sing aneh. Merga Soca Bathara mripat dewa. Dewa pamawase pedhot musuh aku. Umpama piye? Aku njaluk tulung kelawan kowe mateni para Pandhawa. Kira-kira saguh apa ora? Mampu apa ora kowe mateni para Pandhawa? Lah. Pandhawa ya apa to? Upil apa? Dewa karo aku hormat lho jajal. Apa meneh Pandhawa tak nggih gebres ning ngarepe kok enek wong mati ngono. Saguh materi Pandhawa saguh. Kowe njaluk imbalan apa? Ora usah njaluk imbalan apa-apa. Bet-bete nek aku mesakne karo kowe. Kowe iki dadi ratu Gung Binetara negarane ngaji kuwasa kok mung wedi karo Pandhawa. Apa kowe? Saguh materi Pandhawa saguh. Pirang sasi ora nganggo sasen. Pirang minggu ora nganggo minggon. Sedina sewengi. Saiki mangkat aku sesuk rene nggawa batange Pandhawa tak aturke marang kowe. Suwe kupingku ora kuat bangsat. Caca mutap liriki netap Tuga yayasini Caca pangmawinga-winga Sumedhot padha ning lati Netra kocak ngonдар-andir Idep nyomang ngolotokro
sinumet marang sageting murup metu tahanane terus malah ning rat ketleket ing jagat puspa ning dal-dalanat sirku tak empet sirku ning suwe-suwe kupingku kok keri ngrungokne pendhita iki perban ora sah suruh-suruh kuping kuwi ra budhek ngono lho wis ngerti aku apa durung kowe wis ngerti aku apa durung lho sapa ta sing ora ngerti karo kowe iki Prabu Baladewa iya pra ya duwe adi Prabu Kresna kowe anake Basudawa biyen iya apa ora ya syukur nek kowe ngerti kelawan aku lekmu duweni kesaguhan arep mateni para Pandhawa ki wis mbok pikir apa durung wis mbok etung kanthi jangkep apa durung mbok titi kanthi permati jroning ati mbok gantas nganti kandhas sing tias mbok gontol nganti tetha jroning nala apa durung apa kowe iki ora ngerti kadik dayane para Pandhawa 5 kuwi sakti mandraguna bebasan tinatat mendat Jinara Menter dibedel jondel lah kok kowe arep wani karo para Pandhawa sing mbok del-dele apamu rupamu kok tikus sanyang-anyangen lho kowe aja ngece aku Purwa dadi kutane apa kuwi sing dadi nyatane aku caguh materi Pandhawa tur aku wani tanggung nek Pandhawa bakal mati apa kowe ora ngerti Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi kadang werdane nata ing ngamarta dalasan para Pandhawa kae adiku sapa sing bakal nyinggol kelawan adiku para Pandhawa kudu iso nglangkai batange Prabu Baladewa aku ora eneng urusan karo kowe ning kowe arep nyenggol kelawan para Pandhawa ora wurung otomatis urusane karo Prabu Baladewa aku iki kakange aku ora trima nek adiku arep mateni lah sirmu arep apa yen nyatane arep mateni para Pandhawa langkah bakal kulo dhisik ayo mara kaki metu njaba lho ngopo ditokno njaba ditokno jero menak lho emane-mane bayar cangkemmu apa kira-kira kowe wani kelawan Prabu Baladewa lah sing mbok delne iki apamu lho kowe iki serangkep 1000 ora bakal mundur basa tenan cangkem elek setan Baladewa ngantem ra omong-omong parat to. Perban piye apane kok rumasaku ra. Sita materi para Pandhawa ora? Ya sita. Ra sita mek tripa Pandhawa nek. Tak kira nek kapok dipantal Baladewa terus ra sida budal. Alah. Badur kepriye? Apa perlu aku ngongkon para Kurawa supaya ngetutke laku jantramu nek enek apa-apane ben Kurawa sing tumandang ora usah dadak susah Kurawa mbok kon ngetutke aku mergo aku duwe murid sing tak kira luwih ampuh tinimbang para Kurawa kowe nggawa wadyabala saka omah nggawa wah percaya aku nek ngono wong gurune wae ampuhe kaya ngene dah liya murite kaya apa wis ta Kurawa ki kon meneng ning omah wong rumangsaku ket biyen iki Kurawa arep ngrenah patine para Pandhawa kok gak kelakon dias budal ludra aku truk ngentekno sego ra etok asil wis karuan kon meneng ning omah para Kurawa dadi kabeh wadyabala saka awakmu yo aku njaluk sepura ning atase para Kurawa ora kanggo mergo sing ngulang wonge ya ning guriku iki lole dadi jenengan ngenyek kula niki ngerti ngono ket biyen tak ulang ya wis to Kang wong kas nyatane mbit biyen kaya ngono lah tapi kan lah iya apa ora lah iya deh lah ngono ndak nesu berbahan apa banjur kapan nggonmu budal ya dina iki yen pancen mangkono aku pasrah bongkokan karo kowe wis to tenang lho pasrahno karo aku dadi iki aku budal sesuk rene nyangking sirahe Pandhawa ya wis rasah kesuwen mangkono sing ati-ati lakumu ya aku njaluk pamit ya penemban sing ati-ati
mesti kudu eling sadroning urip sakudu eling aja aji mumpung eling tembe burine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku kang sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae gareng
Risedeng Nalendra yaksa kang lelaku kang malwalya enggang gambira mangrang susung micel matu prabowo Pura malwalian leso selera prakembo Ditya lera balarsa mrek ternaning lawan Wiratrilotra anak-anakku Nasacara lan kowe Yaksa Ludra. Nggih, kula pun Nasacara. Ngaturaken timbalane Kang Adu. Nggih, kula pun Yaksa Ludra. Ngaturaken Kang Adu. Mangerti ya. Kalungguhan dina iki aku kaprintah ngrenah patine para Pandhawa. Sinten ingkang utus? Para Pandhawa sing mateni, sing utus Prabu Duryudana. Kinen ngrenah patine para Pandhawa. Aja lali. Golek ana Baladewa pisan mau bermancal raiku. Nggih, ndika. Lajeng bindal dinten apa? Sesuk ngenteni apa? Mengko ngenteni apa? Mula kang saka kuwi bedal dina iki. Nggih, ngestakaken dawuh. Gandeng pikirku wis celendro rasah dadak kesuwen. Langsung budal dina iki lewat dung banteng kok rumangsaku menal.
ngadeg bandingan.
tingkat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga ram tam tumingaling dendeng saengga praja umyung kang radangga umyung kang pradangga busekan kang wadya ora kencan ora semayan ketemu ana ing tapel wates negara Ngastina Hanuman inggih sinuwun ora lali Antarja Gatotkaca kelawan kowe Antasena inggih Prabu ya Pakde lah kok kowe dampyak teko kene darep ning ndi inggih waleh-waleh punapa sinuwun inggih awit saking kula dipun tangisi putra-putra Pandhawa kinen njampangi dumateng para putra Ngamarta pupundhenipun nggih awit mriku para Pandhawa nembe murca saking negari Ngamarta prap setyanipun para putra Pandhawa mboten badhe wangsul yen dereng pinanggih kelawan para Pandhawa kang dipun upaya lho Pandhawa murca inggih edan masa Pandhawa inggih Srina Baladewa Narapati tuwe Nareswara Kresna kalanggung ing tresnanira ing edan-edan wis pirang sasi wis setandra kelangkungan samangke para Pandhawa murca saking Praja Ngamarta ngono anomane inggih lah nuwun sewu sinuwun Mandura dugi mriki saking tindak pundi aku saka negara Ngastina karepku ngono nglumpukke balung pisah ngleremake pikire para Kurawa supaya gelem rukun lawan para Pandhawa ning urung rampung nggonku budidaya rukune para Pandhawa Trasapta Arga kedadak praptane pendhita sing jenenge Begawan Trilocana ingkang lanyo-lanyo saguh dadi jagone para Kurawa bakal mateni para Pandhawa jajal yen krungu kabar enek wong sing arep dipateni para Pandhawa sapa sing ora nesu sapa sing ora trima kowe iki duwe adik jane sekolah ora Antasena ya dik ketoke ra lulus kersanipun kados pundi wong jek enek wong gerang ning kene wong tuwa uga kene plenting lha kok lunga plenting tanpa pamit lho nyuwun sewu sinuwun mboten kok nama Antasena menika ninggal tata krama Udanegara menika mboten nanging kemawon pancen watakipun putra ing Njodipati menika benten-benten Antasena menika wujudaken bocah getapan tur nek krungu kabar wong tuane arep bakal diprenah patine Antasena lunga plenting tanpa nganggo pamit mboten kok nama menika nilar tata krama Udanegara menika mboten ora mboten iya yen pancen mengkono Gatotkaca Antarja krungu kabar bapakmu arep bakal dipateni kok meneleng ae iki piye Undang kandeng langit